kisah pangabektimu ki konjo. Inci. Menapa nipun? Nyatet kewajiban ana ing Taman Sari. Oh, sedaya pakaryan wonten ing Taman Sari sampun rampung. Pakaryan ibu. Inci. Bapakan menopo nek cedake pancene nggih saben dinten kula menika tansah leladi dumateng panjenengan. Iki sajake kono rahasia ingkang nyelo wadi ora rahasia yo. Oh. Ana ing paran rencana iki lagi wae ayun-ayunan. Wah, oh perang mboten enten jame-jamene. Iya, ning sing tak gawe Thank you.
Saya kue ngaku si pun orang jabal bayi kan orang isak jureng matengku kue anakku babar pisah kan orang tepung lawanku ibu ajumu nuntuk kakak melarangmu kue abi aku boso saya ini kepena kok kue ninggal aku kakak ayo mulai ayo mulai kakak pancen aku orang tepung karo kue iya aku bojomu terasa lho kakak permati ayo mulai nangin aku orang kenal karo kue cinta itu orang kakak permati bocah wadon kuwi wong saka desa. Yen ngomong apa wae mesti bener, yen ngomong ayo bener. Ora bakal goro lho kakak. Sampean kuwi lho kakak, nalika ning pendopo sampean kuwi dijak matur ning ngarsane Kanjeng Rama. Yen sampean kuwi isih Joko, durung duweni bojo.
Angger pisanan yo loro engko nek wis ping pindho ping telu kepenak. Kok ngatin sing kepenak niku napane sing loro niku napane? Lah sing loro apamu? Atiku loro apa? Atimu digondol maling. Mboten. Lah atimu kenapa kok loro? Atiku lo niki sakit banget. Sampeyan kakang Permadi menika goroh kalian kula Rama. Permadi wani goroh karo kuwi. Goroh perkara apa? Kakang Permadi menika gadahi bojo. Kagungan bojo niki. Cari wentok nguleki bojone. Ki lho malah menek kono. Kapora sampun bobot ageng. Sepuk kados katen Rama. Ki kula ndara. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Telase. Kowe Telase. Kowe kok temeko ning Taman Sari kene ngopo? Kula nyusul bojone kula, Kakang Permadi. Permadi iki bojomu? Ki Kanjeng. Tenan. Estu. Iping. Apa bener bocah wadon sing jeneng Telase kae bojomu? Ning Telase kae kondo, nek Telase kae bojomu, malah saya-saya Telase kae wis meteng, sing digembol Telase kuwi jare anakmu. Wis to Kakang lakoni bae, ora usah dadak sampean kuwi goro to Kakang. Ana, salah to apa muni kasunyatane? Pecet ta wela-wela ya sampean kuwi dening bojo ning desa Kakang. Menika saestu Sang Prabu. Kento Permadi menika pindhanipun maling. Maling nak umpami ngaku, Kunjoro menika badhe kebak. Lah wong cetha, piyambakipun menika edan bondo donya wonten ing Parang Kencana. Kento piyambakipun ngaku-ngaku yento Permadi menika Joko. Nggih kados ngaten menika kahananipun Sang Permadi. Kowe matur bloko. Nek kowe gelem bloko, panjenenganing sun bakal aweh pangapura karo kowe. Ning papan kene bocah padun sing jeneng Telase. Kae ngaku nek bojomu. Mongko adaane bocah saka desa. Iki bocahe lugu. Nek ngalor ya ngalor, nek dikongkon ngidul ya ngidul. Ning kene yo perkara iki kowe sesilak. Mongko nalika kowe suwan ing pendopo Parang Kencana, kowe tak dangu kowe duwe bojo apa isih Joko Permadi? Kandamu kowe Joko. Ning ora nyono babar pisan, nek kowe duwe niat kengolo, kowe kepengin duwe garwa putraku satemah kowe wani cidro marang perjenengan ingsun. Cetane kowe puguh. Ora gelem akoni nek Telase kae bojomu. Pancen menika mboten bojo. Monggo. Kuwi hakmu. Jalaran kowe duwe hak. Nanging sing duwe kuwasa ana ing negara Parang Kencana iki panjenengane sing. Menika saiki. Marang sapa wae sing luput munggu ing tatanan ing negara Parang Kencana bakal nampa pidana. Wit dina iki minggat saka Parang Kencana. Derajat ki nak derajat rokok. Sedina diunggahno kaping 1000, kowe iki tetep loro di Permadi. Alah. Ayo mulai, Kang. Sopo kang suci mesti bakal tak. Sopo kang pitutur bakal tak. Lah ya wong sing wahyumu mesti bakal sir. Susah perkara Permadi lunga saka papan kene mengko tak goleke Joko kene. Joko mriki. Iya. Boten. Iya. Sedulur Sang Prabu. Nggih. Umpami kagem nambal kemaring Kundoro ayu kang dikosa. Enjang. Kula nggih boten napa-napa. Wis perkara kuwi gampang. Ken baku tasih tak titipke kowe. Saka tembung
janji opo? Kula nake janji Raden Sancokolo. Dadi kowe nake janji. Iki lamar kalian kula. Ngene lho Telasih. Kok aku bakal ngilangke tanggung jawab iki ora? Sing tak jaluk kowe bali yo ning omahmu. Lho mosok to wong tembung ngelamar, mosok sesuk aku teko ning omah karo wong tuaku tok ngono blok. Aku kudune nggo gawean, nggo prabiyo ing besuke ponang pinangantene ning antarane Sancoko kelawan Telase, mugo bakal digedhek-gedhekke ana ing disamu ra ngono. Pinangan pari teko dipet. Masya. Masya. Sopo, kates nanipun Sancoko, sopo ranorio mong Telase sing payu. Nawi ngantek sampun kula tak agi-agi wangsu wonten ing desa. Ya, ingkang ngamar kali wong tuwa jenengan nggih. Yo, aku sesuk tak teko karo wong tuwa teko kene omah. Sareng nanti. Iya, kates nanipun. Sing lagi ngadut, batenu kanggo ase, yo, iko.